Singa yudan bos ngrembaka. Elok iki anyar iki. Sing digadang rinowangi. Boko sing begadang rina wengi apik bangunane katon maju sinawang wustumata katon rame siang kalawan dalu guyub rukun utama no supaya timen les tari guru wilangane pas sukun wulone tepat welok tenan cengkoke main langgamipun Gunung Kidul Handayani. Wah, Gunung Kidul Handayani rukun gawe santoso. Oh nggih, yo jengira diderekke bareng-bareng. Sinawang pancen asri sing ayudan nyatane wektu saiki pembangunan waroto kami gunani bisa gawe kepranan kang amir sani sayo sa eko kapi gotong royong rakyat kang uci wani tansa setyo dawuhe para pangarsi mahanani sing ayudan Handayani ausi manunggaling kawula kalawan Gusti migunani tumrap pembangunan iki monggo sedaya tumutar bene mesta sari singa yudan Handayani bisa dadi tulodo ngambar arum gandane amilangoni tansah eling mring Gusti Gusti adil makmur waroto mring kita sami singa yudan Handayani mugia ini ratus jongko jangkaning para sepuh tansah lestari ingkang muda ingkang mangun ruwet rentenging desa Singayudan. Wonten asri Singayudan nyatane wektu saiki pembangunan waroto kami gunani bisa gawe kepranan sang Amir Sani
rakyate tan muji wani tan sasetyo dawuhe para pangarti mahanani sing oyut kawula kalawan Gusti migunani tumrap pembangunan iki monggo monggo sedaya tumut kanthi prelestari gunung dengan dayani iso nambararum gandane amilangoni tanca eling ning Gusti kawula Gusti adil makmur warata ing kita sami Pak Kuat dalem-dalem.